Ayo masih goyang. Sak jose Mbak Siti. Mas Fakir. Iya ya ngono lho. Umpama sliramu sekar malati, aku kembang nyedap sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kan bakal ngliwati. Sinek-sek lintangi uku samono, janji prasetyane ngati. Tansah kumatene netro rinoso, kerasa rasane priya. Mitra rasane katroyo kalimono, ukir rasa putra ora ilang mamati seaduh. Dadi ati salawase. Pripun Mbak Siti? Wis anget Mas Fakir. Apa wis mampu banyu kok anget? Wis. Oh, Rakitan kuwi. kuwi apa mau? Banyu Nalika edal atiku lan lamun sira wong ayu. Ngati mati ora bakal lali, lakae gajahe aku. Semua kan Mbak Siti ya. Hae
kembali Pak MC.